Iki cover video, Jon. Video. Terus kowe ngomong apa? Iya. Ini di video toh? Iya. Bola baju. Video apa toh? Amatir. Bola lan pencang bola lan pada bola langsung dipundhut bahas. Kemudian manut ingkang lahiranipun kemungkin semoga panjenengan iki anu Mungkin video AI video bisa cak Pengen nyanyi Jon. Orang lupa. Ampun kemas sampeyan ampun tujiwa kula rondo hanya ditinggal lunga awan lunga blonjo ning pasar paing oe Jon Nau WhatsApp-e gepeng tenan. Kita sedaya prakibasa Jawi. Malam iki kita badhe nyanyi lagu saking musisi Campursari Leresan Mas alias kebetulan tugase kata rapi kabotan lan ukane ora tau keri bisa rampung agawe lakane ngati Burita niki kula presentasi inggih monggo enggal ibu paringi biji sae sene bungae ati yen setuju kanca-kanca yang melu nyanyi Hurae nilan saputi kuwi kabeh telung pilar basa Jawi tanpa kuwi PPS ora bisa dadi
yen radati basa Jawa bakal muni Inang karo ngilu. Matur nuwun menika Jan penutup, Jan penutup, Jan. Jan penutup. Akan menawi wonten kirang-kiranipun menika saking kula bareng maklum lan menawi kalunganipun saking Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun. Saking